sulapan apa ya? Oke, ini kagem Bapak Sarjono yang punya. Ayo Mas, nonton ya. Nyanyi, aku bar loh, aku bar. Jempolmu aja dawa ngene to Mas. Lah kon jipuk dhewe tapi mbok cekeli apa dhewe to. Kalau sing catatan sajrone ati. Saya suwe, saya merati. Aku kowe dadi garwa. Mergo leret neng pinggir rel kono. Dinten niki kula mboten wani ya banter-banter. Mergone Pak Suroto. Ayo Mas Sopres lagi Mas.
lagu akele kadung gila iki golek. Nah, nyanyi kayak ayam beb berarti masuk. Yen aku nyawang fotomu, rasa kangen aku marang sliramu. Mbiyen ate adum tresno bebarengan nang Cibinong kono. Pancen kudu tak lakoni, najan tresno ra kudu duweni. Curhat. Pancen apun jroning ati, najan kudu tak lakoni. Piye? Wis koyo durung. Hah? Wis kene. Heeh. Lah kok biru apa kok anu kabeh kene siji. Sik. Teko ngendi ki mau? Panyuwun